Wong bocah nom umumnya ya nyong itu pada sering godongi siapa boy ya kan jam pira-pira ya jukut katil Ya, mana wong ninggal jam pira ya bagian dari sosialita. baik Assalamualaikum ya ahli kubur. Permisi. Bisa tinggalnya dikit. aja tangi ini jagung ini ki Kabeh gitu ya. ini teluk jejer. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita kemana ngaro podcast Dawan, tapi syuting orang Dawan. Dawan kanti Nang ngendi Mas? Tempat pemakaman umum Desa Penusupan. Penusupan. Tempatnya kayak Ondala Katil ke. katilan. Kile pengen dolan-dolan parudan. Bingung ganti inspirasi. Akhirnya kamu tani maring mene ke men. Hendak mati monin. Hah? Judulnya Ya wong bakale wong arep apa sih? Mati ngenteni tok. Ngenteni tanggale. Tanggal apa? Wis kabeh kok bakale mati. Wean ngene moni catek loh. Ya ora catek no. Wong ini asli wong ini bakale wong mene kabeh. Permisi, Mbak, permisi ke. Ya wong kabeh bakale mati, ngrasakna mati. Mbok kapan dinane, kapan tanggale. Ya wong emut-emut nyong dewek. Awake dewek kabeh. Men apa rane? Men luwih apa waspada apa luwih apa? Luwih hati-hati lah intine. Urip luwih hati-hati, luwih berguna karo nusa dan bangsa. Bangsa, Bangsa Arab. agama dan akhirat. Yang lain akhirat. Nomor 9. Yang lain nomor 9 biasa nih. Kuwi kameramennya wae kursi kuwi. Ki melas ndi? Dung. Wae iki. Ya burine ana wong ke guys. Sing syuting melas. Ora diwe. Iki sing garing. Jokowi tenger. Kameramen Jokowi tenger. Ya men wong pada apa rane? Wong pada eling lah. Eling kabeh bakal mati. Sing arep dipangkakna apa sih? Ya ora. Ya iyalah. Lah sing bisa digawa kurang gawane ya wis muri amal ibadah. Jar ustade kok ta. Iya. Ya ora ngrasakno dewek. Bisa dinanya kan ora ngrasakno. Iya. Bakal mati. Ora ki khususnya tempat katil lah. Nah, piye dong yang ini bahasanya katil. Katil. Nang bahasa penusupan. Anggar bahasa Indonesianya keranda. Keranda cinta. Tain kan lain terawak takin apa sih? Ora anu kok. Racing. Ora kayak ora anuk ya. Iya. Tai deh kayak karena merasakan aura. Ya kan kira dukun kayak dukun sih dukun kentir. Ini setting dengan ini kan dan florak-florak. Kayak karena sih lo apa primen gue. Ya sejin bae nang tempat iki sejin ora. Iya. Ngomong telonyor-telonyor mondi sempalo. Ora. Ya insyaallah ya aman. Ya durunge apa Ngampurane. ngampurane karo jaluk izin lah intine. Bukan
ana sing ora berkenan ngampurane. Hati-hati. Wong tujuannya apa ki? Ya tujuannya kur iki ngobrol pengeling. pengeling. Aku susah pakai dewek. Wis. Ana dene berguna karo ngomong sing nonton ya. Kowe disit kayonge. Ya bunyong disit buku di tapi kayaknya kowe. Nah, yang kowe. Situasi Situ paling Pak. tua kowe. Biasanya wong rewel-rewel. Justru wong sing rewel iki suwe. Iyo Sing kowe. awet. Iya sing awet ki justru wong Menengan kaya nyong lah menengan awet. agar menangan tak gelis. Awet apa gelinya? Yo rebel bela men suwe. Justru wong sing rewel-rewel ki awet. Jare ini kaya kowe. Ya terus gue napa parane? Ya berarti kan hubungannya karo kadil. Wong bocah nom omahnya ya nyong itu pada sering gotongi siapa boy. Ya kan? Jam pira-pira ya nyugut kadil. Ya, Mana wong ninggal jam pira ya. bagian dari sosial, sosialitas. Anjuke mono sosial. Beneran dah apa maning sih wong urip nang desa ya Ya iya. sosial terus. Sosial wis Pol-polane wis Orang serawungan. Belajar. Iya. Yang kayak saya kita tempat katil wis padang ra. Ya ora kayak taman gemiyen lah si peteng. biyen kan dalain nang Iya, masjid. Ora-ora nang tengah sawah. Dia pertama kan masjid kene mburi, Iya. mesti meneknane Leman kan. Keputu. Sote. meneknane leman. Leman. Man. Apa leman? Leman. Hei, Ye, beneran. ki ana tamu ge. Ana tamu tadi diundang. Ku narasumber, ora narapidana. Ini Mas, apa Mas? Wong ganteng. Ya, ya. Ngene gini. Ning tamune ora Bisa langsung jadi. Ini langsung. Surprise. masalah. Datang. Ini kan itu terlalu pakai bebas. Nah, Kita lakukan leman ini men karo leman loh. Ah ya wis ngono. Ya, Mas Leman. Ya sengaja konten nang tengah kuburan, katilan ya engko pengeling nyong kabeh lah khususnya. Ya kabeh wong bakal gotong nggih. Ya, iya kuwi. Kendaraan yang Iya. rodanya roda manusia. Iya. Ya orang moni lagi apa-apa cuman anak sih mengaku-ngakukan ibadah ya kan semboyong iki Betul. ngajine pinter ya kan tapi ngapunten untuk sosial ke minim. Nah,